Bayu, Fahri, Dendi, ayo mantuk. Sudah mantap leh. Ya. Mantap ya. Ini mau ngaji di diajari apa? Diajari akhlak kepada teman. Akhlak kepada teman. Salah satu contohnya apa akhlak kepada teman? Menghormati yang lebih tua dan menghargai yang lebih muda. Dendi, dia mau ngurungake ora pas ngaji. Lali aku. Kok lali? Dik mau rungokke ora gojek apa malah rungokke nggih. Lho. Malah gojek. Oh ilmune ra masuk, lek dimasuk malah gojeke. Keren apa wae, Mas? Oh. Mosok gawe HP ngaji. Reto gawe HP yen ngaji. Oh, murah ora HP. Lho. Yen ngain mantuk engko iki kan ngomah sinau. Aja dolanan HP malahan. Kok saya bodoh malahan. Bukan ini gen pinter sih nau sekolahnya. Mbah. Itu di bah satu pasar. Oh. Ya bah. Ya pun ya bah. Ya matur suwun yo le. Nggih. Tos atos. Yo, mantuk. Ah niku salah satu akhlak terhadap sesama manusia ya, membantu. Nah. Jadi di praktek nih yo. Rungokke ra Dendi. Ya. Yo, saya hati-hati. Assalamualaikum. Ri, Fahri. Oh iya. Iya, mana nih? Biasa, pit-pitan. Biasa. Berangkat. Bro. Piye kabare? Biasa wae. Acara yo. Weh, tumben iman ngaji acara kowe, Bro. Tenang wae, tak bayari. Lah iki kira-kirane campurane apa iki? Anu wae, Bro. Campurane mercon wae, Bro. Badalah iki bosku iki atek-atek wae. Lah engko nak disumet piye engko? Jeber lambeku. Wah, iya ya, bodoh iman aku iki. Lah opo iki penake? Gen ketone iso kemambang-kemambang sithik ngono. Gilir-gilir ngene lah. Ah, sak senengmu, sak karemu weh, sepenting teko kene dadi acarane. Siap, gedang ya. Cocok to? Siap, berangkat. Ya mene itu jane. Kali asa wae, hawane kaya nek penak banget. Wah,
Ya, jajan-jajan es ini ya. Piye kabarmu? Apik sih HP. Tapi gak ingin kayak enak wong niteni aku kok. Terus sesuk-sesuk apa-apa no ame tak cegah tak wong ya. Alah, alah, jowo no kuwi. Aku karo kanca iki maaf ge ae. Renek dendam-dendaman. Allah emang mau maaf, apa dhewe kudu mau maaf ya kok. Nek kudu mau maaf kudu ya pemaaf. Ya toh. Heeh. Nek semisal Allah ra tau dendam, Allah ki mau benci orang ra dendam. Tolongi sik. Apa kae yo weh. Mas, rabo ke Mas. Ayo ayo ayo. Mas ngaduk, Mas. Ya Allah, Mas. Paten sik. Busuk koyo ngene piye? Lah kok kowe malah sing nulungi aku ki piye? Lah ditulungi gelem ora. Jane yo gengsi tapi yo ora apa-apa lah. Tersuwun ya ditulungi. Tapi loro ora, Mas? Loro jane. Ngapurane ya, nak aku ndek salah karo kowe, aku ndek niat elek karo kowe ya. Awak dhewe karo muslim kan kudu saling tolong-menolong. Dadi awak dhewe wis kelas wis tabuk penting. Ya, makasih ya, Mas ya. Ya, yo. Ora apa to, Mas Abi? Ora apa-apa, yo. Bali. Iki tolong dituntunke ya. Iya, Mas. Loro iki. Tuntun Ri, Fahri. Iya. Duh. Tuntunnya. Wis kapa aku? Tiba orang didit, serah sido mendem bosku kaya jan nganyel kaya tenan, serah urus, mulai hati-hati ya mas iya ya, iya dungak kaya aku tobat ya mas amin alah ki ngopo bisa ya antu lah kok angel meneh ya dengerin ya Allah nah ini rombok kontak no kok mas walah ya Allah nah mulai sih ya mas ya. Wih, berita apa ini? Mesra Mutu. Zaman saiki beritane ra cetha-ra cetha. Alah, alah. Allah. Wih. Sadan. Oh, lah wis jam semene nok mulakno. Ri, Fahri. Woi, Ri, Fahri. Apa dia? Rumadhan pora. Apa mas ada? Wes, kat mau, ayo ni masjid. Yo. Barang siapa menunjukkan kepada kebaikan, maka ia memperoleh pahala seperti pahala orang yang melakukannya. Hadis riwayat Muslim nomor 1893.